Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sego pete enak rasane. Lemaem karo bojone tanggane. Berhubung wis rodok sore le ngaji rasah suwe-suwe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Qala Allah Ta'ala fi kitabil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Ingkang kula hormati para alim, para ulama, sepuh bini sepuh. Mbak, mriki niki pundi, Mbak? Gadingan Sukorejo nggih. Kajoran, pun paham niku nek Kajoran. Bu Lurah, wah Bu Lurah ayu nggih Bu nggih. Wah, Lurah ayu, pinter, lurah kaya ngono kae Bu nek ulung mati aja mbok pendem, eman-eman. Perangkat dusun, perangkat desa, sedaya ingkang rawuh, kanca-kanca saking Qasidah napa Mas? Renada, nggih. Ayu-ayu kok ambune remason tuh. Nggih. Sedaya sing rawuh, ngapunten nggih Bu kula ngoyak-oyak. Lek ken mulai sebab kula niku rada laris to Bu. Niki bar maghrib kudu nampa santri, mangke isak wonten Semarang, wangsul wonten griya langsung ke Madiun langsung ke Kudus. Gitu. Mula kula nggo tas Bu, amplope iki tak gembol motol-motol isin aku ora. Nggih, wah niki desane makmur, subur nggih Bu nggih. Saking subure lho sing kula niki ra ndi bojoe ndek anak, saking subure. Nggih, niki acarane merti dusun nggih. Nandhake nek kampunge berkah manfaat. Oh, donya niku kudu dinikmati. Nggih Bu. Neng donya ke ora suwe, neng donya ke meng mampir. Ya ora ya nyoto ya golek gorengan lah. Maksudnya kenikmatan dunia itu yang gunakno Pak, aja mbok simpen. Ora entuk harta yang kamu makan jadi kotoran, harta yang kamu simpan jadi warisan. Nggih Bu. Sing matur Kanjeng Nabi, gunakno nommu sadurunge tuwamu, sempatmu sadurunge repotmu, sugihmu sadurunge keremu, sehatmu sadurunge loromu, uripmu sadurunge matimu, gunakno. Aja mbok simpen kabeh keke anak bodho kowe. Cilik gedheke loro tambake rapi rapike omah keke kebon tinggalke. Begitu ndek anak anake titipke mbahne. Pakne makne kerja pabrik, babuk tekan tuwa goblok kowe Tun, goblok ya Tun. Termasuk kowe Siti goblok. Ngono gunakno hakmu ndek pakan di bondo ya ge tuku ruko sing apik nggo sangu ibadah nggih. Tanah daripada direbutan dadek kewarisan nggo munggah kaji ngono. Mangan enak kok ngenteni loro. Mangani Pak Pitik ngenteni merti dusun. Mangan sate ngenteni korban. Numpak mobil ngenteni ambulan. Jare ngene selonjor goblok. Nggih Bu, gunakno. Mula kula selalu ten pundi-pundi ngaos nggih seling ngelekno donya niku. Wamal khayatud dunya ila mataul ghurur. Dunya iki kesenengan sing ngapusi, pangkat sing paling dhuwur pensiun, jabatan sing paling dhuwur almarhum. Rungokno met slamet. Nggih Bu, lah wong ning donya kok golek donya, ning donya ya golek akhirat, rungokno diati. Gitu Bu. Kowe iku ning donya kok golek donya, ning donya ya golek akhirat. Nggih Bu, wong donya iki ngapusi kok. Nggih Bu, wong sugih ora jamin urip seneng, ning nek kere mesti susah. Mula kula niku ndek prinsip ngaji kudu seneng, nggih Bu. Aja ngasih susah. Karena apa? Kula niku guru, dosen. Susah iki menjadi ciri utama penghuni neraka. Wong susah berarti wong sing ora percaya qada qadar Gusti Allah. Susah berarti wong sing ora syukur. Mula ngaji kudu seneng ya Bu.
Ngaji kok susah ning njaba lho Bu, delok reog, delok dangdut kowe seneng. Kowe ngaji kok ora seneng, berarti atimu rada sulaya. Rungokno ti Siti. Nggih, wong niki kula seneng. Wah, ya Allah. Kula Mas nek ngaji kan biasane suwe lah, iki rada sore tak simpen-simpen kira-kira ngaji niki iso sing pas-pas ngoten nggih Bu nggih. Wah, ngundang Kiai adoh-adoh kok gelasé cilik. Ora Pak. Bon pokoke gawe seneng nggih Bu nggih, aja susah. Nggih Bu, kowe nek arep ngaji ya ning bareng karo Mbah Yai ngene iki tablek mun nandhake nek syukur nggih Bu nggih. Syukurono. Kowe ning Indonesia ra syukur napa? Ora iso mangan entuk raskin, ora kuat berobat BPJS Askes, ora iso mangan enak MBG. Jopo ora? Ora kuat anake sekolah dana bos. Gitu Bu. Ora gelem ngopeni wong tua titipke panti jompo, ora gelem ngopeni anak titipke panti asuhan, ora gelem ngopeni rondo-rondo tua titipno kaduse. Lah sing nom titipno aku. Lho kowe iki napa sing mbok wedeni apa kita ana sing makmur kok syukurono gunakno nggih Bu. Sing mari kowe susah ki apa sing ora kudune mbok pikir. Wong-wong desa dadak mikir ijazah palsu, ora nyandak kowe. Nggih Bu. Wis kowe iki wong desa urip kaya wong desa buruh tani dadak skincare. Raine putih sikile mlethek. Ya wis kene iki nikmatono ya Bu ya. Mak kula ki ming wong desa buruh tani. Pak kula ming ngangon bebek 18 tahun menikah, anak 7. Nyatane anak 7 ya dadi wong kabeh. Ya maksud kula urip umume wong ngono ki lho. Nggih Bu. Wong biyen iki sithik wong pinter ning akeh wong bener, saiki akeh wong pinter ning sithik sing bener. Biyen iki anak mangane ming sambel karo kluban, bocahe pinter akhlake bener. Anak saiki mangane Kentucky Fried Chicken hamburger ning bocahe beler-beler. Nggih mboten. Biyen apotek ora payu, rumah sakit sepi saking berkah lingkungan, dikai merti dusun. Wong biyen anak kok panas, emoh golek termorek templeki daun dada panase medun, mari. Ya ora? Weteng kembung, moh golek promak, gosok godhong brambang, kembung ilang, mari. Anak bali mondok gatelen, klubanke godhong kates, mari. Bojo angel dikandani cepet daun pintu, mari. Kayak Pak RW beleken duyoi makne, mari jal. Berkah. Lok-lok panggil kali Mbah Yai sing tahlil wau lho. Saiki sing larake berkah ya Bu ya. Oh, tenan mulot ya. Disyukuri kaya ngene ya Allah, sak dusun kaya ngene ramene, panggunge gedhi. Iki nanggap reyok apa nanggap kiai iki? Nggih Bu. Mula kowe seneng aja susah kowe, sing mbok susahi apa? Wis ngene Pak, tak ngadeg kan kaya kiai. Umpama Pak jenengan urip ten mriki. Tuwa ora ndek apa-apa, kere, delale mati sing mbok wedeni apa? Ora iso adus-dusi. Ora iso nggo klambi-klambeni. Ora iso salati. Wedi ning kuburan pikul. Wedi takoni malaikat ditalkin. Ya ora? Sing mbok wedeni siji kowe urip ora ngibadah. Nggih mboten Bu? Apa meneh kowe rada NU nelung dina, mitung dina, 40 nyatus mendak khol, seminggu mati telu lho Pak pati geni wis. Poneh daerah kajon makmur kaya ngene ya Bu, wah disyuting barang itu. Mas, iki streaming Mas. Waduh, ora iso gojek ngono iki. Aku seneng karo tukang syutingnya iki. Kamerane karo wonge kok apik kamerane. Wis iki wah jan tenanan ngene gawe iki. Sone nggih sae matur suwun tukang son nak dongake muga-muga sonmu mlebu swarga. Lah sing apik sone wong ora patek cetha ngono kok. Nggih. Bu, gua jadi pengen gojek nyanyi suwe ngono ya wis rada sore engko pokoke sesuai nek aja ngasih entek pasar enten nggih Bu nggih. Kula nu kandhane guru kula kowe nek ngaji ora ngasih nabrak wektu salat. Kula mung diwandani guru kula ngoten. Nggih Bu nggih. Gurune awake dhewe ora kudu wong pinter ya wong bodoh, ora wong sehat ya wong lara. Nggih Bu. Tenan kuwi. Wong iki kiamat wis sedak. Gunung wis ngetokke isine, laut wis ngunggahke banyune, bumi wis ngetokke lumpure. Hutan-hutan wis do ketok kobonge.
Pedagang wis ilang jujure, pemimpin wis ilang adile. Para kiai balik do pasang tarife, kejaba sing pidato nang kene. Kiamat sudah dekat. Niku nggih enten lagune judule napa? Kidung akhir zaman. Ayo. Kudu iso ta wong wis takon kok, wis ngerti. Iki pinter iki takon kiyaine. Sama nek ora iso nggih nyenengke. Niku bocahnya pinter kok, Pak. Sing nyanyi niku terutama pinter niku Bu. Sing lanang kok duit ngendi ngerti yo. Ya, kidung akhir zaman iki kang nganggit Mbah Sunan Kalijaga. Ayo Mas cepet sithik Mas iki wektune sore. Sale wedange cilik dadi rapatekan. Ya. Ayo Mbak. Jah. Zamanku kilo foto siji dadi berhala akeh udan salah wongso akeh bayi golek popo wong ana dipuja-puja padha eling lan waspada. Wah, kowe njikuk sing melo ora asline. Yo Mbak. Aku kiai pengalaman ra iso mbok apusi. Kowe iki nggo C ya. Kowe nganggo G, Mas. G, yo garingan-garingan wis sore sok dinyanyekke nek ngundang meneh. Sok undang neh kowe, Pak. Ya. Nek dimboi aja semono terus. Ya Mbak, garingan Mbak. Wah jan nyenengke iki sore wah jan. Ayo garingan rasa nggo musik yo. Nggih, yo. Lah nggo ge. Wis ora musike sithik bae. Pamer bodoh. Sik. Mas rasa nggo musik wis sore men marek ngantuk. Yo nganu vokal tok Mbak. Yang sing cetha seragame biru kaya seragam reyok. Iya. Rasa grogi, rasa namat ke kiyaine ngundak tertarik. Yo wis sore. Pamer donya, pamer bondo, pamer rupa, pamer mulya. Wis saiki aku sing terjemahke kowe sing nyanyi. Ya.
pamer donya, pamer rupa, do pamer saiki do wong pamer donya, nggih Bu. Do gaya, do sugih, ya to Bu. Wis biasa wae, sederhana wae. Kuwi bojoku. Istri saya kan sudah 3 anaknya. Istri saya sudah 3 anaknya. Lah bodo kurang seminggu ngomong, "Pi, ada apa sih Mami?" Bojo kan jenenge Marmiati. Iki bodo kurang seminggu mbok tok klambi anyar to, Pi. Papi kan kiai, pimpinan pondok pesantren, aku kan bunyai, aku kan kepala sekolah, bojoku kan kepala sekolah MI bojoku. Lah nek bodo kan wali santri, wali murid do teko to. Nek anggo klambi anyar lak ya luwes to, Pi. Wong sukses apa ke wong wedok nyandang apik ketok ayo lah wujudke suksesnya seorang suami. Tok klambi anyar topi ngen luwes nek napa tamu. Aku jamin lah sederhana wae to mimi. Biasa wae. Nggo contoh karo wali santri, wali murid. Wanita itu kalau dawuhipun Kanjeng Nabi, wanita itu kalau tidak punya cacat moral, pakaian apapun yang melekat akan kelihatan indah. Wong ini akhlake apik, pakaiane piye tetep apik, gitu toh. Biasa wae, sederhana wae. Aku seneng karo kowe nek pas ra nggo klambi aku ya mending ngono. Kayak rondo ya. Rasa pamer bondo ya Bu, ndak rane wong gumun. Kalau dikanca sugih Bu, omahe men tingkat mendur. Sing lanang ganteng, sing wedok ayu sugih terkenal, aset ada di mana-mana. Ternyata rumah tangganya berantakan, cerai lagi. Ngejel Pak, kurang opo, sing lanang ganteng, sing wedok ayu sugih terkenal, bondo wis pirang-pirang. Cara donya lak wis cukup to Pak. Nyatane ya cerai pegatan. Kanca kula jenenge Ruben Onsu. Kurang ayu apa Sarwendah karo sing nyanyi ki adoh. Kurang bagus apa Ruben Onsu karo MC-ne adoh. Pedak dino mlebu TV terkenal cerai ngejal. Mula aja bangga-banggake bondomu rupamu, nggih ta Bu. Kowe pamer bondo, pamer rupa, kok sing saiki sing do mlebu penjara wong sugih-sugih. Ora sing kere-kere, kere korupsi paling ngarit, jero tengahe telo, gedang klopo ya toh. Ya guyu wong ya teko kok. Ha nek Jakarta korupsi triliunan gitu. Ngono. Mula iki lho kowe rasah pamer donya ra pamer bondo sederhana wae. Terus no Mbak, terus ke. Iki pesene Mbah Sunan Kalijaga iki. Ayo rasa go musik cepet. Nah. Nek kowe arep pinter sinau ning nggon aku seminggu utawa sesasi. Bali lak kowe meteng. Bu ibu senenge, kudunge miring benek sik. Ya. Kok bar iki ngaji wis pokoke dina iki gawe seneng ya wis sore-sore kok. Munggah ke kiai kok semene sore nek ra ngerti nek kiai nek ngaji suwe. Yo Mbak. Jamanku kilo moto siji dadi berhala. Saiki jamane kuwi jamane wong pokul. Moto siji kalah karo HP, gitu Bu. Siapa ora? Iki zamanku kira zaman pokul. Tenan. Terus ke Mbak. Akeh udan salah mongso. Kuwi Edhar dudu guna. Edhar. Akeh bayi. Akeh udan salah mongso beleni. Gitu. Wis ben rapopo ngen kapok. Akeh udan salah mongso. Akeh udan salah mongso kapan ketek kapan rendeng. Pak, cetha lagi gitu, Pak. 5 tahun kan ra cetha to, Pak. Gek iki mongso rada apik rada iki. Gitu. Gek iki rada apik iki. Tenan iki. Gara-gara MBG rada apik iki. Terus akeh bayi golek bopo. Akeh bayi golek bopo. Maknane apa, Bu? Akeh wong zina. Nggih, Bu. Buka sithik jos, buka kabeh wos ngono lho. Akeh wong zina, Pak. Mula kula nek ngaji ngeten iki kowe ra apa-apa kok sidan ra apa-apa, sing penting nutup aurat ya, Pak. Aja fanatik.
Wong gak zaman musik band to, Pak. Sing penting nutup aurat. Lah kula wengenane ngaji ten Boyolali, Bu. Nyanyine qasidah tapi pakaiane model SMS, Bu. Susune metu sithik lho, Bu. Bapaknya seneng banget. Akeh bayi salah apa golek akeh wong zina gara-gara media sosial, mbok Facebook, mbok TikTok, Instagram itu, Mbak. Perzinaan ada di mana-mana. Kene nek Rabu wong lanang wis dibojo senyenengi bojone wong. Kene ora? Eneng ora? Eneng to? Kene iki lurahe sapa rakyate do kaya ngono ki. Terus ke. Wong ala dipuja-puja. Wong ala dipuja-puja, ya toh? Oleh nek calon nyenggali duit to dipuja-puja, ya toh? Itu. Nek undang dandut campur sari bayar larang, undang kiai dinyang ku ya ana, Bu. Yo terus. Padha eling lan waspada. Saya padha eling lan waspada. Lho niki Pak ketoke niki ming guyon, Pak. Merti dusun anake pengajian kaya ngene, coba. Do nyenengke kaya ngene, Mas. Ora usah dikai dalil, Mas, kowe. Ya, Mas. Mas, tak kandhani MC-ne nyenengke. Rupane kaya Jamal Mirdad. Loh, nyuwun sewu, Bu. Kadang Pak sing rusak hukum, wong sing ngurusi hukum, sing rusak pajak biasanya wong sing ngurusi pajak. Sing rusak pendidikan biasanya wong sing ngurusi pendidikan. Sing rusak rakyat biasanya wakil rakyat. Itu. Sing rusak agama karo muni kiai tapuk lambemu kowe. Sing rusak bojone wong ya biasane wong sing wis dibojo. Leres mboten? Wong ngerti. Pak, kula niku dosen tafsir, Pak. 90% wong nglakoni dosa wis ngerti, Mas. Kowe rasa muni norma agama, norma hukum, norma adat. Norma susila wis ilang kok, Mas. Ya Mas. Kayak Mas, eneng pejabat korupsi, wis ngerti nek korupsi kae dosa. Wong pejabat menteri ya. Ya toh? Ya ta, Mas? Eneng kiai ngetengi santri. Eneng Magelang usum kowe. Ya ta? Wis ngerti kae, Mas. Nek tanggomu zina nyenengi bojone wong, wis ngerti nek zina ki dosa. Nggih, Pak. Mula rasa kowe muni rasa nyolong, kowe wis ngerti kak nyolong ki dosa wis ngerti. Nek wong zina kowe rasa muni zina ki dosa, kowe rasa mbok kandhani kowe wis ngerti. Rasa ngomong soal norma hukum, norma agama, adat istiadat seketok ya, Bu. Iki ketok era patek percaya to. Aku kiai lho, Pak. Mula jarang wong nglakoni maksiat nggo agama. Mosok arep selingkuh mlebu kamar, assalamualaikum. Terus sing wedok jawab waalaikumsalam, monggo Mas saderengipun milai zina istighfar rumiyin ping 3. Sampun rampung alhamdulillah, ya Allah penuk ya ora ana. Wis ngerti nggih, Bu. Aja kowe nyalahke sapa. Dadi sok nek kowe mlebu neraka, kowe aja nyalahke sapa-sapa, nyalahno awakmu amarga kowe ora iso mengendalikan hawa nafsu. Wis diteruske ndak kesoren, yo. Yo Mbak teruske. Wong wedok ilang wirange. Wong wedok wis ilang wirange. Lah, udungan jilbaban dadak ning bali desa nari. Paling gak ngepica-pica. Wis tuwa ting pecotot iki. Ya kae wonge ge lho. Ya kowe entuk senam ngono ki ora larang ning nggon tempat tertutup, aja ngasih weruh cah cilik-cilik, pone ngasih umbal aurat kaya ayu-ayu to tuntun. Lho. Iki lho eneng sing matur ki Mbah Sunan iki ora aku. Sing matur Mbah Sunan Kalijaga, dudu aku. Terus Kali ilang kedunge. Kali ilang kedunge para kiai wis rada digugu kalah karo TikTok. Kalah karo Facebook. Nggih Bu nggih. Ora dipercaya. Nek krungu pengajian teko keri, nek dangdutan urung mulai wis teko. Warne reok lho kaya wong iki lho. Niki. Terus
pasar ilang kumandangi. Pasar wis ilang kumandange, serane wong pasar nyang-nyangan. Gitu Bu. Wong uripmu saiki kemayu kok. Biar wong kene Pak tuku kampung kok, tuku kangkung kok 3 unting, sing siji dimasak, sing loro dikek tanggane. Ya ora? Biyen, tapi ora saiki gara-gara kulkas. Lho Pak, ngaji ngene ki angel lho Pak. Ngene ki angel. Aku nek ngaji ndi-ndi ra tau padha. Njaluk nek kene do nyenengke ya Allah. Ngarep dhewe ngemil terus. Tak dongake Bu umurmu dawa. Engko sak Magelang mati kabeh sing urip garek kowe. Tenan gitu lah. Aku suwi ra ceramah ning kene kula seneng nggih. Terus ki Mbak. Pratandha wis akhir jamane. Saya kok ayo dadi selendang biru. Ora kowe ning kowe ya pinter Mas takon. Iki ge materi pancen tak sengaja kan ngerti dusun Mas. Lagune kan iki. Kula niku kowe delok YouTube lah ya penak ngono iki. Belenono pratandha wis akhir jam apa idolan kowe sing ngaji aku sing nyanyi. Ayo beleni. Ora apa-apa, wong ngene iki seneng kok ngaji gampang loh.